Bang. Jaring risik kan ora mangap. Mancing kabeh kan rajin. Kelonggarane jaring yang ketabrak iwak kanan kiri kuwi longgare luwih luwih longgar. Jadi iwak nabrak mene bisa ngul mene, nabrak areng mburi umpamane ngul areng mburi, lampok iwak gede nabrak bisa langsung gumbel. Tapi jaring rise siji double jero kuwi kenang jaring kaya piye mangap kadang pelampung masuk masuk ketawur jadi busel tapi yang kaya piye kuwi ramping mulus aran bersangkutan kelonggaran jaring kuwi luwih longgar sing dhisik gawe jaring ya siji rese njopor siji jero disingket ngene tengahe perolehane beda karo sing jaring kaya piye karena jaringnya luwih kendor rese kenang banyu ora mangap jedeg